Dalan golek pangan duit sing halal penting cukup kanggo sandang lapangan. Terus Indonesia. Aku iki tukang tambal ban rezeki untung-untungan nasib api duit kantongan waya apa suataku kroso kroncongan. Ayo Dekatara Indonesia. Wah iki mesti rezeki teko majedor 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 dor ban pecah maneh isi esuk rezeki ni tambah oplok oe oe tambah oplok oe tambah oplok oe tambah oplok. Dekatara Indonesia. Kuwiki tukang tambal ban uripe dalan golek pangan duit sing halal penting cukup kanggo sandang lapangan. Yo waku ini tukang tambal ban rezeki untung-untungan nasib api duit kantongan waya apa suataku kroso kroncongan. Wah iki mesti rezeki teko majedor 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 dor ban pecah maneh isi esuk rezeki ni tambah ngoplok oi blok oi tambah ngoplok oi tambah ngoplok oi tambah ngoplok. Terima kasih. Dekatara Indonesia. Oke, disampaikan lewat aku bukan tukang tambal ban setung. Ya.